Rizky iku murid SMP kelas 7 sing nakal. Rizky manggon ing desa Sukamaju. Rizky duwe tangga jenenge Mbah Slamet. Mbah Slamet diarani Mbah Dukun amarga dianggep sekti. Rizky tau diomongi Mbah Slamet yen ana rukoh mabur. Mbah Slamet kandha yen ana bocah sing nakal utawa ora manut mesti dioyak rukoh mabur. Kayak apa putih-putih mabur ning alas? Ono mak ruko mabur tenanan. Ayo. Ngopo kok mlebu Mas cepet-cepet iki? Kula mau ndelok ruko mabur, Pak, ning alas. Tenane. Ah, nggih, ning alas cedhak daleme Mbak Rara. Mbak Rara anake Bu Siti kuwi to. Ah, nggih. Horor ya. Nggih. Nduran ruko ibu ra? Nduran ruko kula mboten ngertos Ibu. Kala wingi diparingke pundi? Wingi tak jarengi ning alas sebelah omah pas digosok ra rumangsani nek nduran ruko ibu ra ono jebul. Nggih mangke dipadesaken. Ya wis, nduk ngerti rumah sing ruko mabur kuwi. Halah kula mboten pitados Bu, ingkang menika namung takayul. Betul, aja percaya sing arep sing kaya ngono. Siap Bu. Wonten punapa Bapak Ibu? Punapa rame-rame ing ngiringaning griya kula? Iki Bu, kula lagi madosi rukoh mabur. Kula wau wonten ing iringan Bu Siti. Ruko mabur, saestu enten ruko mabur, Pak. Ya Allah, Pak, ruko peniku gadah kula. Kalau wingi kula pados dereng pundi-pundi ngetanipun nyangkut ing mriku.
Leres, Bu. Gadah artos ruko mabur niku mboten enten. Nggih, Bu. Lare kula wingi sanjang. Piyambakipun sumerep ruko mabur ing iringaning griyane Bu Siti. Puniku namung tahayul bapak-bapak ibu-ibu, mboten wonten ruko mabur. Lare-lare namung geguyon ingkang diputinggal sanes hantu. Nanging ruko kula ingkang keangin-angin. Nanging ruko mabur puniku ingkang sanjang Mbah Slamet, Bu. Mbah Slamet kok dipun pitados. Kula kedanipun nebihi tahayul kados puniku. Boten sae, kita kados pitados dhateng Gusti Allah. Nggih, Bu, kula mboten badhe pitados kalih tahayul. Pangapunten ganggu pedalipun. Kula wangsul rumiyin. Pangapunten Gusti. Pangapunten nggih, Bu. Nggih.